de Samuel. Tengo pengaruhan Samuel hingga nanging sakmui. Samuel ki mung si wong-wong saka Jepang. Bocah kaya ngono. Sing sampean ki kudule. Di sumpah prasapa sampean. Jarene bakal netepi. Sumpah tridharma. Iki telu dharma ki ngandhak pilah. Rumangsa andarbeni. Rumangsa anggukti mulak sarira antraswa. Nanging sampeyan saiki wis mengerti blas. Wis kepencut bondo donya derajat lan pangkat. Mbok sampeyan ki. Nanti sampeyan ki nganggo sandang pengantin sing kaya mangkono. Duweni pangkat senopati. Kula yo sing angkat simplak Brawijaya. Sukowati. Yen to sliramu matur aku mendemarang kadonyan, mendemarang pangkat lan derajat. Yo. Pancen kabeh ora tak selaki Sukowati. Aku tumindak sing kaya ngene mergo aku yo duwene dasar kang matur Sukowati. Kuwi duwene tumindak lan pangkat iki kaya mangkene iki duwene dasar. Nyur dasare ki opo aku kepen marteni. Aku urip mukti nyebuk ing Majapahit. Nalika aku isih magang aku diangkat dadi prajurit kanthi pangkat senopati. Aku urip sing kajeng kene nang ujug sing kependak. Sebab kabeh mung apus karamane Sinun Prabu Hayam ing Majapahit. Kok bisa ngandhakke yen kowe iki dihapus? Yen to nganti aku urip sing kepenak ing Majapahit. Dimen aku ora mungkin lari sejarah uripku. Tuladane leluhurku eyang kebuanan. Tak jarwani Sukowati. Iya. Iya tine leluhurku kebuanan berangkin mati. Mergo dikerenah dening wong-wong ing Majapahit. Sapa wonge sing ora murino penggali. Sapa pawongane sing ora pinget ati. Yen to ngerti leluhure dikerenah dening liyan. Tuladane kaya dening aku Sukowati. Nanging yo ngene. Nganti dikenah kawan wong-wong Majapahit iki mesti duwene luput. Yen ora luput kene apa kok dipidol. Sukowati, Sukowati. Yo. Yen to penganggep kula luhurku kebuan abrang luput. Yen ora luput ora bakal nampa pidol. Kuwi dasar. Nanging beda lan aku. Kebuana brang leluhurku mati depani bumi. Sirna depani Bantala. Iki mergo ngugemi sumpah prasetaning prajurit. Gedhe lelabuhane. Nanging mergo tumindake wong-wong ing Majapahit duk nalika semono. Janguk luput. Aku supaya ora mungkih-mungkih perkara iki. Nganti aku diangkat dadi senopati. Uripku saru kepenak ing Majapahit. Iki tanggep wong Majapahit ngapusi kelawan aku. Kebuan apa? Yen kowe iki nganggo pawaden apa wae. Nanging kowe iki luput mung duwe aja Majapahit. Sukowati. Yen kowe iki tak eling. Mbok yo. Diwurungke wae. Anggonmu fungsi wong-wong saka Majapahit. Sukowati. Aku marah tak biar. Yang to selawase urip aku ning Majapahit. Iku mung dadi pangkat senopati. Mung dadi juru kongkonan. Ngeleset ono amkane Sunan Prabu Hayam Wuruk. Nanging beda. Sawise aku nyawiji manunggal kelawan wong-wong ing Pasunda. Aku kelakon bakal duwe palunggan sing dhuwur duwe garwa kang ayu. Mula saka kuwi Sukowati. Yen kowe kena tak iman, ayo bebarengan kelawan aku mukting Pasundan rubuhke negara ing Majapahit Sukowati. Senadyan to aku kok pamer pangkat derajat wong ayu babar pisan aku ora duweni meneh wis dadi sumpah prasapa aku dilairke ana ing bumi Majapahit sing tak dahar ki wulu pawetu saka bumi Majapahit
Yang mengkone mbok bisuke aku iki kapundhut Gusti Kang Akarya jaga. Bagus. Mesthi wae aku bakal kapertak ana ing Kuwi Majapahit. Bagus. Lah iki sok sapa wae sing bakal megang pranatan ning Majapahit. Aku kan dadi watesan. Sukawati. Tapi yen kaya ngono kowe arep panik kelawan aku. Jane aku lawan. Nang kabeh keluput. Tak tembung aku salah salah. Dadi aku pantang. Kaya ngono. Anak karo kowe bisa. Ora wae orang sedulur. Musuh. Lan musuh. Thank you.
kok sumur. Eh, sapa sampean kuwi? Aku ya wong ah. Kok koyo gendruwo. Gendruwo? Iya. Aku menungsa lumrah. Ya jal tak buka e. Buka ning aja kabeh ya. Ya. Lah dalah. Aku paham cilik. Eh sampean to Pak Lek? Ya. Lho ora ngono. Aku ki ponakane sampean turune Senthong kok sampean susul sampean. Aku banget iki kowe kok. Lah kok iso? Turu sore-sore kok lawang rabuk kancing. Oh iya. Lali ya ri. Sampeyan meneh iki dilebi. Ono candi Allah. Candi Allah. Candi Allahne sampean kuwi. Apa sing ning ndi aku nek arep grayang-grayah? Heh. Sampeyan. Apa tak pijeti? Pijet apa pijet? Pijet tak tekan kene. Lho benakno jarimu lho sing lingkap. Alah. Ngapusi. Ngomong ora aku apa ora repot ngene ku mau. Lho benakno kok arep grayang-grayang kupu. Lho krasa kowe? Krasa. Ayo. Gremet-gremet ngono mau. Aja nyalano aku ah. Nyalano sapa? Oh, salano tanganku. Bener nek tangane sampean kaya ula? Eh? Bener nek tangane sampean kaya ula? Angger ora ula dhewe dhewe ta. Ngerti ora sampean mau? Eh? Aku kuwi linggih digremeti ula. Kuwi jenenge ula ning ula lanang iki. Ula lanang, ula lanang. Nek ula wedok ra ketemu dalane. Ini lho tak kandhani. Pak. Eh tak panggu. Eh? Mah. Lah sampean aku kok dak. Dak sampean dak ngade. Heh? Sampean dak ngade. Aku lungguh ngono kok to. Ora percaya. Ketoke lungguh. Ning ngadeg. Iya, aku nyawang kowe ya ngadeg. Ketoke linggih ning aku nyawang dhek ning ngadeg. Apa sing ngadeg? Eh, sampean kuwi ngopo? Halo, Sih. Aku ape rabi. Ulem-ulem dadi bojo. Ape rabi ulem-ulem. Iya. Ape rabi wae kok dadak. Kok dadak aku ning kamar. Ya wis patut ngono. Aku ora wis patut dadi bojo. Wah, luwe pantes, Pak Lek. Ha wis ketemu jodhoku. Soto kasep. Wis. Jodhoku ya wong. Ora wedhus. Ora tau. Pacar pasar wedhus. Iya, heeh. Jodhoku ya wong dadi. Ora. Bojoku kala jengking. Lho, dia malah ape, Pak Lek? Ah iya ditantuk-tantuk. Ini lho. Wis ditabian. Wis. Cantik. Yo cakene dhewe ah. Sing aku ora kro. Heh? Wis sing ora kroso. Jenenge? Jenenge Pamikadze. Lho, padha karo aku. Yo ora padha ya yen kowe kok. Nggih. Kowe pet apik bojo. Aku dhewe. Iya. Lha dalah. Alah, bayam. Wes bar mencolot-mencolot meneh. Nene kok. Kowe tak apik bojo. Mah. Timbang. Eh, sampean niku ora umum. Kok ora umum? Lho, wis e umum kok sampean ra umum. Wis to. Aku ki ponakane sampean. Iya, cilik ponakan gedhe dadi kepenakan kok tak apik bojo. Wis go lah. Ora lele-lele ae. Kulo ana cah cilik guyang-guyu. Cilik piye? Wong tuwa ngono kok. Wong matamu ngono. Lho kok iso? Lho untune ana ngono. Eh, iku untuk nentek. Iya. Jadi tak urung. Apa kan? Celeke. Pokoke kowe kudu tak bujuk. Ora buta. Eh, Pak Lek, celeke.
jangan, Dok. Kula ge ape mangan. Niki sinten? Ya anakku Edo. Isih prawan. Isih. Kula Pak Angsal. Kowe tak tulung anakku sing cilik wae. Pripun? Tak tulung anakku sing cilik ae. Ning pundi? Lah ning kono ning. Ning nguri. Asli. Iya. Iki pokoke durung tak cek. Nggih, Pak. Pun sewu. Kula padosi mboten wonten. Lha isa pogok to lho. Telu. Niku anak kucing. Lah iya aku kandha piye? Turune badhe jenengan angsalke putrane ingkang cilik. Anak kucing cilik. Anak kucing cilik. Lah anakku siji to kok. Masa kula rabi cemeng. Eh mangan ae sik. Sopo? Aku. Lah.
paling-paling ngene ku pakeane sing kewo. Kakek jarang kok sandangan sing kewo coba saya. Jaman saiki akeh wong ngamusi. Aku iso ngono. Aku lu anake camat Kino. Diapormu. Gambar ngono anak camat. Lah bocahmu yo budek lho. Nek kowe ngerti budek ta teni. Ngene kok Senopati. Senopati kok kluyuran ning desa. Dara. Nek dulur iku tiyange. Ini ada pekol yang sana, semoga yang jadi pun moko. Tadi ini dulu kalian disini. Dulu pulau ini dong. Ini ke situ dong? Lo doyong. Jawa lo doyong. Senopati Gadungan. Kue kok bisa ngandak keenak Senopati Gadungan? Lo bisa aja, sampe ngaku-ngaku ah. Mergo sampe kepengen milut punaan. Dah, tiga orang percaya. Alah, orang percaya. Dini kewis miloro kelawan Senopati soko mojopan. Kue bakal tak pidono ganteng. Ya gantung kuwi. Gantung kepo. Gantung kepo iku sampean. Pacau salin ngamen kembang. Wis ora percaya. Ya ora percaya tak undangke prajurit. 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 Prajurit budek iku. Eh prajurit. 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 Woi. Woi. Masuk kali ini. Ini nek prajurit budek. Nggih, kula. Wonten napa? Wonten napa? Wonten napa? Biasae. Goblok. Matang nutupi. Oh, jene. Jene ora apa-apa. Kowe aja ngumun. Sandang panganggone prajurit ki ya kaya. Prajurit. Atur napa? Wonten tiyang ingkang badhe kula pateni. Sarene Jokolo Daya ki wis miloro karo Senopati Wajapahi. Nggih, dheweke luput. Kajeng pidana. Mboke pangandaran kowe. Gantung. Wis sapa iki sapa? Gantung jurit. Wis sapa? Kebat keliwat. Wong ki mbok jo busak.
Kita putih panggilan ini. Kak Bumaru Toki. Dewek ini kisih. Mapa kake wong-wong mau coba. Nih, ini. Nanti, aku udah cok. Lepon. Sing budal aja gue diri. Terus? Yang lu pernah kamu papi kaca dulu. Lu bocah wedok kok. Ini lu, Le. Kawadun, Pak. Perangi sewu colok. Kalau masa ini gunanya kok. Ini okolnya suram nyembadani. Ini gunanya akal. Dulu corolan pamit kau digunakan. Terus akal itu pun. Jumbo jenenge pamit kasih. Gue mikat, gue milo. Tadi jelok. Ah, gue jogo, gue jogo. Gue kau malu, gue jelok. Jelok. Lalu, lalu, si suka mati. Lalu ngangkat derajatnya Pak Mucile. Nah, ya kalau kemau, tak kada. Mana, dok? Dilantin, Mas. Ya. Ayo wis mung iki kok kene ayo. Lho, ya, yo ora gak. Lah iya kok lolak-lolak. Kok jenenge antuk kok piye. Lho, ora ditinggal, Pak. Jumbo kelawan kandane Sri Paduka Luka.
yang to kowe ditresnani tenane ya ana wong lanang sing tresno kelawan ku. Oh, sinten to? Aku dhewe wae. Daging. Loh. Kelakon kowe dadi garwa prameswari kanggo tetimbangan ingsun jumeneng pangarsa ing pasmu. Tapi ngaten dadi prameswari sapa? Parikatse. Winduati. Kadangku sapa sing mateni? Sing mateni aku, no. Ngono kuwi kelakuane sampean. Apa keliru? Ya keliru kae kadangku. Apa salah? Salah. Kadangmu ki sing klaren janji. Lah karep ngrecedak pawon. Pamikase wanita sing ayu senajanto mijil suku Karang Pradesan bakal tak sengkake pinoko garwa prameswa. Bojo! Sing kurang ngono kuwi. Marta, kowe kenang golek wong wadon liya kaya pamikat sih. Padha wae, kowe pengen duweni pasundhan tak peneke aku golek wong lanang liya. Minggat sing bab pamikat sih. Thank you.
bojone karo perang. Rebut, bojoku direbut karo panganan. Sangat seneng bae. Oh, karo seneng. Kowe ketoke wis kudu duwe bojo kowe. Nyerot ae. Jenenge wis duwe bojo. Ora norok kok. Eh, bojoku ki lho direbut ponakmu. Aku thok-thok. Eh, bojone tok ibokong terus turu, tak tinggal mlayu. Kowe iki sapa? Aku Joko Lodoyo. Joko Lodoyo. Timbangane tak sawang sake kowe. Eh, napa kok sake? Lah kowe ora ora wong lanang ngono. Ya aku golek sing bagus. Iki wis duwe calon bojo. Golek wong lanang sing nganggur. Wong donya iki. Isih ana sing nganggur. Lanang akeh kok ana. Sapa sing nganggur? Lah aku gak nganggur ah. Kowe? Iya. Sing Joko kowe. Aku Joko. Joko. Kowe nek gelem dadi bojoku tak jakne Palembang. Lho apa? Dodol pempek. Ketoprak terus duwe pempek. Ana senenganmu kok ngono. Joko Ledo ya. Ya. Kuwi Duwati. Di Duwati. Heeh. Kowe kowe julukan Rondo. Aku Rondo ya. Ya nek kowe gelem tak bojo, ateges bathi kowe. Kowe Rondo aku Joko. Kowe seneng aku tenan. Iya. Ya. Ya wes aku gelem lek. Gelem tenan. Thank you.
bukti nek Panji kebo Maruta kasino ngaji Pancasila. Cobi mangsuwari. Kok niki ngambah. Kowe makan. Hei, kebo Maruta. Yen kowe panjen satri, tangyo. Pancasila uger matine ngambal lemah mesti urip melih niki kula buak tengene kumbahan montor kula pete bon pokoke ora bakal ngambal lemah niki Kiai Nagapura sampun wangsul loh mangkompo Kebo Maruta sampun serna menika kalebet putri panunggul mangke dados atur wonten ing kedaton Majapahit kaya wae. Saya ke Kebo Maruta kiwesir. Ya aku matur nuwun banget karo. Semono uga aku matur nuwun kan bapak ingkang gak mampu gaji. Nggih. Sak sampunipun rawaken pagelaran toprak siswa budaya. Muga-muga tansah penaringan rezeki ingkang malimpah. Amin. Seger waras. Amin. Panjang yuswa. Amin. Kemah pripah loh jidal. Amin. Ramya semangka. Sami gembul bejana. Amin. Rahayu. Rahayu. Mangga kan kula nek kepanggihan.